Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadur Rasulullah. Kados biasa nggih panjenengan nedha kalian mirengaken kalian jenengan dzikir kiyambek niku nggih. Alhamdulillahirabbil alamin. Kalau minggu wingi menika bab antara ruh kalian wujudipun Allah ngoten nggih. Menawi sing mboten mlebet, mboten semerap panjenengan tingali ten YouTube. Kersane mboten salah paham, kersane mboten sing kados napa masalah ngaos niki kadose mboten umum, kenyataanipun umum niki. Namung mboten diajaraken, disengit-sengitaken sehingga Islam yang di Indonesia ini terkotori oleh polusi, oleh gen-gen perilaku jahiliyah di hadapan Allah, di hadapan Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ulama su pintere pocoh, pinterin dongeng. Lah menika nggih. Alhamdulillahirabbil alamin niki kula sampeaken malih ruh niku enten wujude kecil bersinar putih menyinari reruang fisik niki sedanten bersemayane enten kolbu hati. Berarti ruh niku makhluk. Walaupun tak minum, walaupun tak makan, walaupun tak perempuan, walaupun tak laki-laki. Nggih, enten ten Jawi mriko menawi kula oleh ngajaraken bahwa ruh itu Allah, monggo kula sesat. Nggih, karena setiap manusia ada ruhnya, termasuk ada di dalam hewan-hewan niku wonten. Syariat tanpa makrifat niku sagetih maca dongeng pintere oleh maca, tapi boten ngalami makrifat tanpa syariat sesat pintere mek ndukun ngoten tok niku. Lah niki ruh kalian wujud sifatipun kula kalih panjenengan enten ajaran ingkang sifat niku terose Allah. Ngoten terose nggih ruh niku wau. Kiyambek ruh kiyambek sifat perwujudan. Menungso niki nggih kiyambek sami-sami makhluk sanes Allah niku. Dadosih panjenengan niki semerap elmune pun sampai mireng-mirengaken sing boten tanggung jawab menika pun jelas sedanten ingkang enten fisike meniku makhluk niku Allah ingkang sanjang ten syariat tarekat hakikat makrifat Allah ingkang sanjang. Aku sang pencipta semuanya, tidak seperti makhlukku ngoten. Dadosé panjenengan pun ngertos nggih 5 menit gak sampai niki sampean pun asal ilmu sing kula padosi sampai berapa tahun ten mriki mung 5 menit mawon. Dadi ruh niku enten perwujudane kiyambek. Sifat menika enten perwujudane kiyambek niku sanes Allah, sanes Datuwa. Panjenengan pun ngalami niku. Lek ruh panjenengan boten semerap, moko menika panjenengan kudu gadhahi istiqomah. Mangke panjenengan diparingi kiyambek ruh sampean enten pundi dan berasal asline dugi pundi, mangke panjenengan diparingi semerap kiyambek oleh Datuwa. Mangke panjenengan kiyambek akan dibimbing oleh Allah bertemu dengan ruh panjenengan, termasuk yang di dalam diri, termasuk ada yang di luar sana di alam ruh. Meniku kudu panjenengan gadhahi istiqomah. Mangke Allah ingkang maringi semerap panjenengan. Lah niku bab ruh nggih. Lah bab sifat menika panjenengan pun semerap. Senajan boten iman lah mau ngislam tok, panjenengan pun diparingi semerap. Termasuk panjenengan niku mimpi-mimpi menika panjenengan semerap. Sifat perwujudane sampean kiyambek menawi kula boten iman nggih kula kepanggih perwujudane sifat kula niki dalam keadaan mimpi nggih sing kados napa ingkang kula lakoni. Tapi menawi panjenengan lek iman dhateng Allah, maka sifat perwujudan niku saged dikatakan keimanan.
Maka sifat perwujudan keimananipun panjenengan sing saged ngadhep dhateng Allah, mengadhep dhateng zat tuwuh menika. Wujude nggih sampeyan piyambak sami kalian sing boten iman iku wau. Krana enten fisike nggih, fisike nggih. Wujud-wujud sampeyan niku kalian kula piyambak nika. Maka niki elmune sedanten nika makhluk selagi enten wujude, enten fisike, enten bendae, enten ayate menika makhluk. Lah mangke lek panjenengan kepin semerap wujudipun Allah datuwa sesungguhnya nggih mangke panjenengan diparingi semerap melalui keimanan niki panjenengan gadai istiqomah termasuk sampai kholwat. Mangke sampean di perjalanan akan yang keimanane sampean bertemu datuwah ar-Rahman Rahim menika ten alam ilahiyah. Nggih, menawi ten alam terang yang tak berlentera nggih niku melalui sedanten proses. Dadose intine niki lek ten mriki kula nyampeaken bahwa ilmunya wujud keimanan ini adalah wujud Allah, berarti kula pribadi sesat. Ruh niku lek kula sampeaken dhateng panjenengan, ruh niku wujudipun datuwah nggih termasuk kula niki sesat. Krana sedanten menika enten fisike. Dados inti niki belum 5 menit panjenengan semerap ilmu ingkang kula pados-padosi sampai nggih bertahun-tahun nggih sampai lali rabi, sampai nggih lali-lali menika. Mugia ilmu niki manfaat kanggo putra-putripun panjenengan. Dados panjenengan boten digoro-goro tiyang ingkang kados kula ngeten niki, terutama bab duniawi sampean, terutama bab benda-benda nggih dunyaipun sampean. Menawi dunya sampean lek ancene panjenengan gadah sampean paringaken dateng lare yatim piatu mawon niku Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam menika ingkang sanjang, ingkang nyuruh termasuk janda-janda ingkang boten saged pados ekonomi menika. Inti niki sedanten niki wau sampai kula sanjang ngeten niki wau selagi enten perwujudane niku makhluk mangkih panjenengan semerap piyambak zat tuwuh menika sang pencipta alam dunya niki sak sedantene menika. Cukup semanten. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.